Satu tembang bakalan aku persembahkan ada Kusumaning Ati. Kusumaning Ati. Spesial. Tambal ban mesti dikai wong wedok. Tambal ban tadi ya. Sudah. Siap. Oke dulur lanang. Aduh ya Allah. Senior kula Mas Yudo, matur suwun, Mas Modol, sak kanca. Mas Mondol, kanca-kanca matur sembah suwun. Selalu. Nggih, Mas Yudo matur suwun. Kok reneke wonge do nanti? Oh, kono. Matur suwun. Oke, sayang. Nggih, sehat-sehat nggih. Terima kasih. Andum selamat pokoknya. Ngeten iki lho, senenge. Kapan-kapane mampir dhewe aku. Oke yuk, satu tembang untuk Anda, Kusumaning Ati. Terima kasih dukungannya konco-konco seniman. Seniman Ngawi. Mas Yudo. Wong Yudo Bagia Semana. Matur suwun banget. Yuk. Spesial untuk Anda semuanya. Kusumaning ati wong ayu kang tak anti-anti mong kamu bisa gawe tentremeng atiku biyen nate janji tak ugemi ora bakal lali terkelingan jroning ati sabadaing bumi kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manes pambukane kok paet dipungkurine malah nganyelake hamong pamujiku muga-muga ra ono rupeto sapungkure kon mulunga ora kondo-kondo. RHS Videografi WM Audio. Terima kasih. Kusumaning ati wong ayu kang tak anti-anti mong kamu bisa gawe tentremeng atiku
Saking ati spesial spesial. kanggo dulur-dulur Sekar Putih. Nggih. Pepeling ben tansaya tetep eling kalian kanca-kanca Wahyu Manggala. Mas Yudo matur suwun dukungane. Wah jan tenan dulur siji. Deurung gelem kondur. Lah iya. Iya. Monggo. Pepeling monggo. Bandus. Wos wantine padha nindakake wos wantine padha dielingake akan wis lumandang wayahe sembahyang ngatepi wajib kanggo ing pangeran. Sholat dadi jaga ing agama. Limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumainah luwih sampurna yen berjamaah. Subuh luhur lan asar. Iya. Salat sayati ngadohke tindak mungkar. Magrib lan isya jam kabeh. Prayogane ditambah salat sunah.
Matur Pamungkutan suwun. sampun katuran sembah Ji. Mergo perjalanan adoh le. Ji. Iki Oh, do ngoten. netepi Joko Kewajiban. Renggol, kewajiban. Spesial Mbak Wardi matur suwun, sedaya mawon matur suwun. Nyuwun ngapura nek ana kekurangan. Ayo ndang gagi Joko yo. Iki piye? Iki karepmu piye? Karepmu piye? Buka. Pak, lho, komandane. Lho, Karepe piye buka. lah ngono? Iki komandane kok sapa? Buka, Pak. Buka. Arep bali aku. Ayo buka. Lho ora iso. Lho, ora iso piye? Kok balik nganggur kok mamdi? Pak, kono iku apa? Lho. Kepatian ora iso. Ora iso. Kok ning kepatian ya harus punya izin dulu. Oh. Aku iki putra Patih Lu Gender, ngerti ora? Ngomong ngambek iki. Lho pancen koyo ngono, Jan. Masa kowe ane patelu Putra Patih Lu Gender Dermase Layang Seto. Den masalah yang kupitir. Lah, wis ngerti? Ngerti. Bukaan, Pak. Sak ngertiku. Putrane Ndara Patelu Gender iku mung siji. Sapa? Pangeran Anjasmara. Iso pangeran Anjasmara iki. Kok iso pangeran? Sak ngertimu, Beda ya, Wak. putri ono ing kepatian ursi. Ndara Putri Ndara Putri. Anjasmara. Wis sak ngertimu, ana Iya. apa telu gender. Anane telu. Lah piye aku anak pang? Putrane Rama Patih Lu Gender iki ana telu. Siji, Kanggo Anjasmara. loro, Den Mase Layang Seto. telu, Den Mase Layang Kumitir. papat, Sendor. layang gadean. Kowe lah ya, ya. Tidak bisu. Tidak bisa. Lah kenapa ora iso? Omongane mluk kleru. Kenapa? Iya. Kudune Ono syarat-syaratane, syarat-syaratane. kena mlebu ning ana syarate. Apa syarate? Lempo kok. Kok kowe muni? Kowe iki lho semune. Oh iya. Syarate apa? Siji, Siji. kudu nggawa tanda tangan utawa tapak asmane Ndara Patih Lu Gender. Kanggo apa iku? Kanggo njukuk Bank BRI. Arepmu dhewe aku Iku ora syarat, setuju. Bro. Aku mau wis ngomong. Ngono piye? Yen aku iki putrane Rama Patih Lu Gender. Wis ora usah gagal saya. Kowe dungu pengumuman ya, Mas? Pengumane piye? Sapa wae sapa sing arep mlebu ning kepatian Kae suarane apa? jelas suarane montor Susuk. kudu nggo tanda tangane Ndara Patih. Dablek. Yen kanggo wong liya braya ora apa-apa. Nang aku putrane Oh, kepatian. Gak Gak iso, Mas. Gak iso piye? Mergo blambangan karo Mojopahit iki lagi ayun-ayunan. aku ngerti. Engko sapa ngerti kowe menyamar menjadi anaknya Patih Lu Gender? Bisa berbahaya. Aku Eh. ngopo kok kanggo nyamar-nyamar barang iki. Pani. Barang pani. Bukan Apa? sik. Kok sik? Elek. Wonten nopo sabda parol? Ono pitik kate loro. Akeh aneh. Lah, lho aku nek bojane pitik kate. Lah kowe pitik apa? Aku pitik trondol. Lah iku pitik apa? Brahma Bangkok. Wong loro iki ngaku nek anake Patih Lu Gender. Sampeyan tapian eling, sapa wae sapa sing arep mlebu ning gone kepatian kudune nggawa Tingalaken tapak asmanipun Gusti Patih. ngeyel atasi le. Engko nek gak ngatasi aku tak melayu. Sedulur bagus-bagus sakola. Estunipun panjenengan terus lan paring asmi. Din masalah yang setok. Den masih layak pikir berita kon sapa? Kula damar ulang. Damar bulan. Damar Ora apa? pernah apa ono ing kepatian. Enggal umum dalem. Oh, ya bener. Bener Mas. Ora sudok. Abdi anyar dadi Yo kudu pantes. ngerti. Damar bulan. Tak wene ngerti. Terane mono aku putra ono ing kepatian. Putrane Rama Patih Lu Gender.
Aku pengen lu mau bu ono ing dalam kepatian. Nanti cegati pitik tron dulu jare kan. Nuwun sewu. Mangertos kula putranipun Ndorowati Lugender menika namung kusemaning ayu anjas. Tenane clear. Utawa ing kepatian iki telu pancen bener sepisan kanggo Anjasmara. Kaping pindho Den Mas Layang Seto, kang pungkasan aku Den Mas Layang Kumitir. Lah saiki aku wis kondo bloko nglawan kowe Damarwulan. Aku njaluk kanthi banget gapura. Kae bukaan aku pengen bali ning kepatian. Dawuhipun Gusti Patih Lugender. Sok sinten kemawon ingkang badhe lumebet wonten dalem kepatian. Kedah kirsi tapak asmane. Ugo. Kudu nggone tapak asmane Rewopati. Gede. Tak dudoke Damarwan. Yo iki. Stop! Aku nek digo bal TikTok. Oh, terus dulu. Proses nang rampung-rampung. Nggih, monggo. Salah kowe lan. Lho, Apa perkarane kok nyalahno nganggo? nggih kula niku ijono Aku didak-dak. Sebab apa kok didak-dak? Lho ora ngerti. Ah, iki musuhmu. Musuh sampean iki. Sampean niku wis tuwek, ora ngerti pemahaman. Terus piye? Pemahaman apa? Lho, ora ngerti perkarane kok ujug-ujug terus nyalahke ponakku Lha iki Damarwulan. mau ijak-ijak anakku. Oh, perkara niku. Nah, Lan perkarane apa? Pitik trondolo loro iku mbok ijak-ijak. Sotro dulu kalau tro dulu. perkarane apa? Piyambakipun kepengin lumebet wonten dalem kepatian. Monggo kula nuwun jawabipun Gusti Patih nalika semanten. Sok sinten kemawon ingkang badhe kundur wonten dalem kepatian tapi lumebet wonten kepatian kedah ngetingalaken tapak asmanipun Ndorowati. Lho, dungu kowe. Ilo wan pehum. Bener, pancen aku ora gaul karo kowe yen aku duweni putra loro layang Seto layang Kumitir. Sing salah ki aku. Nah, sing salah dihukum. Dihukum tabrakna truk. Aja. Lah kok iso dihukum iki? Eh, Tapi dolanan. Wah, aku hukum kepatian aku gadang kejenengan. Sing kuwasa iki aku. patih ono loro. Hukuman iki yo aku. Sing salah sapa? Aku. Lah nggih sing salah dihukum. Lho. Aku mlebu hukuman yo metu hukuman iso. Lho, Piye iki maksude? Wong aku sing dihukuman kok. Ya treke cah cilik nang lho to. Sing kleru. sanggup kok. Damarwulan luput. Damarwulan luput. Boten pecus. Jam 3 hari. Wong lupa itu lumrah jaman. Gantos mawon, boten pecus, jago Boten regol. pecus jago regol. Lho rahayune kok namung kula upama wonten utusan Mojopahit tujuane Damarwulan ngempet dagang paras. Terus Tukang ngarit mawon. Tukang ngarit. tukang arit. Oh, Lho, ketoprak mbok kok nyekel sapa? Eh, Lho, kene mbok kok tukang arit. Iya, tukang arit. Lho, dagelane sapa? Iya. tukang ngarit. Lho, kok bambangane sapa? Lho. Tukang arit. lah. Bang Arif, Sago ora? Saku. Kerto jaran. Jaran apa? Jaran Jaran. Piro? 40. Terus Ono syarate. syaratnya Ora oleh lemu, ora oleh kuru. nek lemu, Ora kuat mlayu. nek kuru. Cepet mati. Oke, ayo. Ono.
tresnani perkawis menapa Semarang. Iki kenane seri-serengan. Mesti kena aku tak bloko wae Kakak. Tenane aku tresno karo sampeyan. Sepisanan aku ketemu karo sampeyan, aku tak nduk tresno karo sampeyan Kakak. Menapa lahir tulus sing batin anggen ndoro ayu tresnani dhumateng. Lahir tulus sing batin. Menawi ageng manah panjenengan tresnani dhumateng kula mboten kamaratan nampi. Apa? Yen ngono matur suwun Kakak. Tenang toh. Bocah wedok angger watake kuda betina yo. Udah betina pripun? Jarang lanang yo piye gagas. Ya kowe kok Cara kesuwae ngedu yo. iku sapa tukang arit to? Kula tresno kalian Kakak Damar Wulan Rama. Lah kowe piye lan? Kula nggih lahir batin pengen lulus. Yo seneng. Nggih. Ya wis padha seneng. Kok padha senenge. Senajan menika sami tresnane. Nanging benten. Damar Wulan kok tukang ngarit kanggo Anjasmara kok putra patih boten kraton Majapahit. Boten pantes nggih boten timbang. Ngono. Lan luput meneh. Legokno Pak Tujar. Nggih. Dhisik Yai. Yo sewu nggih Rama. Mulai pejabat yang lebetake Kakang Damarwan wonten ing Pakujaran, kula ugi dipun lebetake jalan ing Kabupaten menika kula. Wah, nggih boten menapa dipun lebetaken. Nanging saleripun benten. Nomor setunggal kali nomor 30. Ora iso. Kudune aku lan Kakang Damarwan iki yo sak kamar. Sak kamar. Bon, betul apa-apa mau kersane mau. Ya siji-siji. Ayo mau ya. Ayo. Wonten kepatihan sang Monggo dipun Ngestu aku jauh. Apa bener sira Kang arep Damar Sasana? Menika leres sang Jutarati. Yen pancen koyo ngono ranti. Damar Sasongko. Kalamun bisa begas karya, Nugroho sing bawa tampa ya. Bali ae. Ora bali nang Kanjeng Rama. Duwe wong tuwa kaya ngene wis ora kanggo. Ayo. Wes. Lah apa sampean iki Sabar karane. terus. Sabar Yen sabar. Damar Wulan nampa menangan utawa entuk menangan kali ning Majapahit cegadan pateni. Aku lapar ayo.
Ayo lho, suarane wong lenan karo. Kemajuan garwa panjenengan main TikTok. Yo, kowe kok sembrono. Aku kok sujono banget. Jono, diputali tinggi mawon, Doro. Yo keparat-keparat. Pripun lurae? Jebul garwaku wae dolan kuyengan. Nggih. Iki leng jero sentong. Dipangku karo bocah lenang kae loyon. Ora nganggo sandangan santri lah gelo. Puyuh-puyuh. Lodong. Iku keparat. Sopo kang dadi arani Robus? Sugih kendel bondowan. Mlebu taman para linggo jawab lawan garwa wae dolan kuyengan. Senengku damar lan yo damar solo. Pancen kabeh tekaku ing papan kene. Aku kepengin manas-manasi atimu wis menak. Yen kowe kepengin ngerti sejatine aku minta Sraya sangka negara Majapahit kang supaya mbingkas karya. Wong jebul minta Sraya Majapahit. Senopati Majapahit Supaya rangketan. mboten ngertos kondange jenengan. Apa kowe ora mulak bawarta? Prabu Wurubisma yo minak jiwa. Kabeh wong-wong Majapahit ora ana sing bisa ngalahke. Kabeh wis dadi teka-tengah. Umpama aku mekaring pati pun sak dengan medal lilo pinongko dadi rabu ing negara Majapahit. Kene Dampati lurae monggo. Jagalan malite kamanuan. Nggih. Sesuk-esuk bakal tak kocok sianggane. Kanjeng Balik ning desa melu kopi ae aku. Ya padha disadar. Sinten ingkang tumindak kados ngoten Kang Mas Damar? ora liya Wurubisma menak jiwa. Mergo saiki aku pengen nampu lawan seliramu sakwara. Mestine kowe ngerti pengapesane Wurubisma menak jiwa. Yen pancen seliramu sakwara gedhe tresnane kelawan aku njaluk wong kelawan kowe. Dos ngaten. Mbiyantu menapa? Dur apa tenane pengapesane Wurubisma menak jiwa. Kang Mas Wurubisma menak jika menika nggadahi pengapusan. Pusaka kalih cacahipun kodha wesi kuning lan pedhang Antasupayana Kang Mas. Yen pancen kowe ngono, selak gage colongen pusakane Wurubisma. Antasupayana. Menika Kang Mas. Sawetara kowe manggon ning duwe. Tak tantange Wurubisma menak. Wurubisma menak jiwa. Yen kowe kepengin dadi lancuring jagat sing dewa. Ayo maju iki lho adu ono gambar kowe Damar Wulan Wurubisma menak jiwa. Mongko ngarep wis lakon pemekaning pati saka tanganku. Saiki kowe bisa bali urip meneh. Yo, yen ngono seret nyawamu yo mergo kabeh bisa durung titiwan jeneng kodrat yen aku mati saka tanganmu. Yo kanthi sak durunge kebacut kowe tak pateni. Ilmu kengkling gono rangket tak swanke kuning ngersani sang juta ratu Kunjoro.
Yuda Marwan, kowe isih wani sumbar. Apa sing mbok nggo sifat kandel? Coba sawangen urus. Kuwi pusakaku yo lan godhosi ning lawan pedang Kuntasukayana. Yo kene kok tumiba ning tanganmu mbok colong yo lan. Jur karepmu wis bojoku sakarone wanca lan puyengan pek-peken ora apa-apa. Wadon pusakaku balik ning tanganku. Kowe njaluk baline godhos ning pedang Kuntasukayana. Yo kaya ngono. Tanpa nono. Yo kene. Aku mungsung matur nuwun banget gedhe anggonmu labuh lawan aku lan tumrap negaramu Sepahe. Mergo nalika semono Sang Juta Ratu Kencana wingi paring dawuh lawan aku. Sok sapa ae sing bisa mbingkas karya ning negaramu Sepahe kang bisa nentremake negaramu Sepahe sepisan iki bakal disultani kang angka kaping 2 kuwi bakal dijumenengke ratu ana ing negaramu Sepahe. Ngono kan kuwi. Sakwise Urubesma menak jenggo mati saka tangan dina iki bakal tigas donggone sirahe bakal pinangka dadi bukti tak suwanke ana ing negaramu Sepahe. Lah, kula kanthi kuwi lamun aku kelakon dadi pengayoman ana ing negaramu Sepahe, aku bakal nganggelar utawa jeduluk Damarwan Prabu Brawijaya Damarwan.